Acarane muat neh bosku. Wah. Senior. Lurus dong, lurus. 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 Tapi masih buka pintu bosku biar nggak pecah lantainya. nggak kuat bos, eman mobil. Oh. Oh, kokon ngelen malah pok pelantang nih kok. Tapi nggak. Yo. Kono kena ramo. Pinggir dalan gede kae ya. Yo. Bre, Nabake teleponen. kelar kapan kira-kira lo? Kelar telepon dhisik. Pak Wasiran. Kelar telepon dhisik cepet jam pira perkiraan lo. Ya wis terus engko tak teleponi. Ya wis terus tak teleponi engko. Heeh. Mo, gara-gara kono wis kuras ngono mo. Ndi? Kono. Betul wi. Nunggu traktor lur suwe rame gitu traktor. Mbok, aku balik dhewe lho. Kayak wis kuras iki.